Kelingan marang sliramu wong ayu kaya rindu rucet sroneng atiku jaman biyen-biyen aku katon apa saiki prasojo bunga susah dilakoni kanthi lilo aku wong ora kuno apa terkujiwa enggal kama milih karo jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok sliramu ojo teko weloso putra putrimu wong ora kuno apa torku jiwa ninggal kromo mulih karo wong lanang liya wis tak salah lah aku nyanyi iki mau. Bener nek ra bener lah apa. Lagune banget kawake. Trae sing kawak. Iki cek dong guyon apa? Maho ngono maksudten. Napa to jane iki enek apa? Ora apa. Kok iso guyu Mas aku nganggo seragam ya wis apik. Apik. Wis besos. Bapakku ikete yo apik. Jarike yo apik. Iki drengkon nemu panggonku. Aku lagi tanggap.
Jebule perkara wetengem. Aku sesuk ape tes. Tes apa? Lah aku kan TKA. Iki rompine cah TKA tak nggo. Nek iki iki ora perkara rompi ya, Pak. Apa? Perkara wetengem sing gegeden lho delokna. Nganti ra kamot iki lho. Salah aku dikeki mangan sego sambel. Dadi entek mbau weruh aku. Neng bareng tak sawang kowe nek ngene malah api. Gak bisa api. Iketmu padha karo aku. Rompine padha. Padha. Jarike padha, sabuke padha, kathoke padha, stagene padha. Iya. Ning mung beda weteng. Weteng. Ning nek wektemu saya gedhe ngene malah apik. Ya kok celengan Semar ngono tak patul ndasem ngono. Aku rong muni lho. Ala wong perkara wetenge kok trae. Oke kowe wis tak kandhani bolak-balik trae kandhananmu angel. Kok angel? Peh aku anakmu ae rambut gugu. Lha apa? Wis tak kandhani to, Pak. Awakmu iki wis kelemon. Tolong pola makan dikurangi. Tak keng kongkon diet. Trae tak rongi, sing tau tak tambahi sapa? Mesti tak longi sak piring, tak longi sak sendok, sak sendok. Lah ya. Tau tuh ya tak piring. Angel lah nek dijamong angel. Lah gini. Maksudku ki ya wis suwe nek mangan iki umume dilongi. Lah ya. Pola makan dikurangi ku maksudku. Sing tak karepno. Sing maune sedina iki manganmu ping papat. Nek iso ya ping telu. Iya. Apa ping loro. Ben pindo. Lho. Wis ping pindo sak jam. Alah-alah iku jenenge ya ora ngurangi. Lah lesu aku anggere bar mangan iku lesu. Bar mangan iki umume ya wareg, Pak. Ora enek bar mangan kok lesu. Ngene iki lho awakmu kelemon. Mulai sesuk diet go. Lho, aku wis diet anggere esuk. Awan sore ku diet terus. Lah kok ijeh lemu? Mbah, aku esuk tangi turu niku ya wis diet. Awan niku malah tak diet no. Berarti wis diet terus. Diet terus sore niku ya diet. Esuk ya diet. Angger mulet ngene iki diet. Sik ah. Mbok mengantek blengeren tak diet ya. Iki diet apa e? Sing rasa apa wong aku diet angin. Iku ra diet. Lha opo? Ngentut. Tra bener ya diet. Walah, lah wong tak kon diet malah ngentut. Lah saiki wong urip sing digoleki apa? Ya sing digoleki ya mangan. Mangan to, Pak? Lah mangan kok mbok penging. Ora menging, Pak. Lah nyapa? Awakmu ben ra kelemon ki diet ben mengurangi. Lho iki berat badan ngono lho. Sudah lho. Wis sudah. Lho alah, lamane 96. Maune 96. Lah saiki 98. Walah kere-kere. Gini. Iku jenenge ra sudo, malah tambah, tambah 2 kilo. 96 mbek 98 akeh ndi? Ya akeh 98. Oh iya iya, malah mundak 2 kilo. Ya malah mendak 2 kilo. Ya dal. Bobot tak didol. Lah timbang kowe malah mang sapa Pak Paning loro. Loroi piye? Lah iya lah ndor ndor kowe ku awak mlemu amak malah buweng kering. Trae wong ngingoni cacing ning usus aku ya ngono. Lho ngene iki malah nyalahno aku. Sing salah iki malah kowe. Kok iso aku ya? Kowe berarti sebagai bapakku ora tau mikir aku. Kok ora mikir piye kowe anggere esuk tak cawisi dedek. Karo konsentrat. Ombe banyu anget gen lemu. Manganane sego ora gelem suk kecacahan. Iya mbok anggap aku sapi ya. Lah nyatane sapi. Mulane mbok tawisi dedek. Lah nyatane dicomber sededek ya lemu. Lah nek sapine ya iso lemu. Lah nek aku dicomber dedek ya ora malah lemu. Lah terus. Malah sreten modar. Masa? Mase. Aku kok gak nggugu jajali ya praktekno. Ora butuh. Wong kok iso. Matur nuwun karo Bu Yanti. Dikeki apa kowe kok matur nuwun? Oh nek aku jelas. Lha aku diwenehi iwak tak goreng ning nguri mau. Iwak apa? Iwak, iwak wedhus mau sing disugatno aku. Wedhus nopo sapi to, Bu? Wedhus aku goreng dhewe ning nguri mlebu dapure Bu Yanti.
Loh, sedeng piye dapure Bu Yanti mbok leboni? Nyatane ya sedeng. Ra kocar kacir no raine. Loh. Lah kok tekan rai ngopo? Lah dapur iku gak rai piye? Oh, katrok, katrok bener nek goblok. Lah aku nek ra pengalaman ra jowo we, Pak. Lah aku nek pinter lak lo nyalon gubernur. Kowe arep nyalon gubernur? Ya. Kowe lho Pak umpama kelakon dadi gubernur, rakyatmu wedok ayu-ayu. Ya. Wis toh meteng kabeh. Gene ngamal. Kowe kok apik dadi gubernur. Dapure Bu Yanti lho. Ya. Karo Pak Pani. Gini ya. Tempat masak, tempat masak. Pawon ora wis eh kang elang. Lah ya pawon iki basa menterenge cara kutha iki dapur. Oh. Mau aku goreng iwak ning kono. Terus karo nyambel mau. Wah. Matur nuwun tenan. Lho pakane akeh ngono kok ora lemu. Mangan iwak. Iwak apa? Iwak wedhus. Doyan ya. Doyan to. Mentah. Ngawur ya ora doyan. Lah iwak pitik. Ya doyan, senenganku malah. Mentah lho. Nek mentah ya ora doyan ta, Pak? Lho, kumbal nek digoreng. Doyan. Lah ya awan kuru. Umpakan am gombal gorengan ngono. Lho. Sing doyan gombal iki lho sapa? Lah gak omong dhewek lali. Emang bar mangan. Wis bar mangan. Rono. Iya. Karo apa? Iwak wedhus. Iwak wedhus doyan kowe? Doyan, mentah lho. Ya ora doyan apa? Lah iwak pitik. Ya doyan, mentah lho. Ora doyan. Malah gombal nek digoreng. Doyan. Lho ya kandhani pakanane gombal, mulane awakmu kuru. Wong kaya aku lho lemu. Sem srekalan. Kok srekalan lha apa? Pak. Sampan lak bar mangan. Wis. Kowe mau ngombe nemu apa, Pak? Banyu aqua. Banyu aqua. Heeh. Kowe ngono ku teh ya doyan. Doyan teh ya kuwi oleh swager. Ora nek gulane lho. Yura doyan pahit ah. Teh sing enak ya ana gulane. Kopi doyan. Ora nek gulane lho. Yura doyan apa pahit ah. Telek nek dikeki gula. Ya doyan legi ya. Alhamdulillah. Dadi padha-padha ya, Pak. Apa? Anakmu mangane gombal, kowe telek dikeki gula. Wis pas, Pak. Ini pani teletong kok kelompoknya nih. Ya, kira kan males nih. Lera males piye lah, kue nyereka ali aku. Telek, nanti kayak gue ya inuk terah ya. Uang kok senenganmu. Maksudnya ini berarti apal iwak-iwak ini? Karena iwak ya apal tuh, Pak. Iwak sing ora tahu turu, iwak apa? Iwak sing ora tahu turu? Yo, iwak paus. Wak paus itu, ngomong wak paus. Wak lumba-lumba. Lumba-lumba itu apa-apa. Ya lah enak apa iwak orang tahu turu itu? Ya enak. Lah, saiki aku sentakon. Tak jawab. Iwak apa yang orang tahu turu? Ya kabeh iwak orang turu, ngomong iwak turu. Iwak turu itu kasure gak teles. Oh iya. Iya bener gue timbangannya wong bento. Literanya bento kabeh. Iwak apa yang paling gede? Iwak nguntal gajah. Ra ono. Iwak disentuk. Salah. Iwak dintuk. Leru. Dintuk tawon. Salah. Leru. Salah. Iwak leru. Ya aku ora ngomong. Ki ora ngomong lah leru, Pak. Lah terus iwak apa sing paling gede? Iwak kakap. Iwak kakap kalah karo iwak paus kok. Loh, kakap iki paling gede. Kok iso? Aku wingi maca berita. Hmm. Telah ditangkap pencuri kelas kakap. Berarti kakap iki gede, Pak. Pencuri kelas gede kelas kakap. Ora enek kok ditangkap penjahat kelas teri gak ono, Pak. Kelas kakap. Berarti kakap iki paling gede. Oh, iya. Lah, iwak apa yang diseneni wong tuane terus? Iwak kurang ajar. Iwak kurang ajar. Lah iwak apa? Iwak sing ora gelem meme kasure iku mangan. Kowe iku kok sembrono. Lah wong kowe iku ya aneh-aneh kono. Ora kok aneh, maksudku ku aku matur nuwun karo Bu Yani. Bu Yanti. Bu Yanti karo Pak Yani
oleh Pani. Pani apa sih, Bu? Nggih, Bu. Pak Pani. Pak Pani. Pak Pani. Oleh ngrumat ketoprak wis kaya keluargane dhewe, ya to. Apa-apa disugatno, panganan urung tak wis dilep. Apa digedhang nganti turah-turah. Ya, ono kacang. Kacang. Ono tape. Tape. Sego. Sego. Walah urung antek kepangan dilebokno neh. Lah alah. Kowe kok iso wong sego jek turah sakmono akeh lho. Gak sing di awan terus digenti sing anyar anget mang. Ditokke meneh. Wah, luar jan. Biasa. Mergo saking senenge saking bungae putrane disunatke, diselamke, ditetakke wis kasembadan. Wis kasembadan kari mulyane. Muga-muga rezekine saya akeh, saya tambah. Rembukan apa to? Rembukan apa? Mbah. Ketawan jak omongan no angel murah karo. Nah, angel aja garap, Bos. Bos kang kentekan waktu malah tinggal mleh guru. Sapa gurune? Lah guru sapa? Ya omong apa to iki? Sing ngrasa apa aku dhewe bingung. Angel angel angel. Angel terus. Liwati. Gusti, Gusti. Kowe ngerti ora sebab kene nek ngomong ngenang ini ngerti ora? Kenapa? Pamer kalung. Alah, alah, alah. Kalung ngono dapure kadung mlepuk. Duh. Kowe iki kudune sing isin. Kok isin lah apa? Kene pamer kalung, nah, kalungnya gede paling gede. Kowe lah yo aku ngerti, kowe omongan tanganmu ngenang ini. Apa? Pamer gelang. Ayo wajar dong, udah gelang ini yang ini ki. Ya kalungnya sampean emas paling tidak 10 gram. Wolong gram. Lah bareng kowe? Mekah. Wong tasbih rego 10.000 kok Mekah. 10.000 piye? Lah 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 kowe tuku apa kalung ngambek gelang paling tukum gram-gramane kok melepuk. Aku niat gelem tuku kilonan. Ana piye? Negane yo meteran. Terima tuku kalung paling alah 2 gram telu. Aku lho tuku 3 meter. Ana piye tuku kalung nek meteran umumnya tuku emas iki lak ya gram-graman. Lah mulane aku gawe sing gak umum. Meteran, meteran. Lah sing nganggo sapa? Bojoku. Wis dienggo pirang meter? Sak meter setengah. Lah sing sak meter setengah? Ijek ning omah. Apa mbok nggo apa? Mati gantong iki lho. Sapa? Irokim. Pak Sendar, Pak. Kowe iki jani sini-sini wong. Napa? Iku ra mas ra kalung iku tampar iku. Lah trembok tak cancang kaya wedhus. Kulane meteran. Lah wong tampar. Kim, Dar. Apa? Ngene lho. Jane iki mang aku pengen omongan akeh. Gini ya. Neng gara-gara cerita iki mang aku seneng banget. Labuh Tresno Saboyo Pati Saboyo Mukti. Nah iki gambarane kowe karo anakmu jane kowe iki karo Rokim iki tresno apa ora to? Lho, aku yo seneng bojoku ah. Sing tak maksud ki ya Allah Gusti, Gusti. Rokim iki dak anakmu to? Iya. Turahanmu to? Yo pisanan malah wong urung rabi wis meteng. Rupa. Lah sik to, urung dinikahno wis meteng. Meteng. Lah nek ngono Rokim iki anak lamkoar. Maksude? Anak di luar nikah kuwi haram. Sing kandha sapa nyatane durah glemangan Rokim. Lah nek karam-karam do dipangan iku iwak kirek iku do dipangan karam. Gusti. Iku jarene iki ngono-ngono lho. Anak di luar nikah iku haram anu. Apa kuwi rasah? Rasah. Aku yo tak sah no karo ngono ae. Berarti genah iki aku anak di luar nikah iki. Diterai mbok meteng sik. Wong urung tak lamar LKMD. Apa lamaran keri meteng dhisik? Kok lehmu kepenak men to jawabanmu iki. Lah ra kepenak piye wong-wong tuane bojoku mbak yo mboke Rokim ora setuju pak aku yo ora setuju.
Lah terus? Lah karepku nek wis tak tengi sik tak do setuju malah do ngamuk. Malah aku ditundung minggat. Lho niku wong tuwa piye niku jajal. Kudune dak malah setuju. Kim. Dalam. Kowe iki piye? Carane piye ben kowe iki ora anak Lam Kowar no piye jane? Ya jelas Lam Kowar percaya aku wong arep dicomber dedek kok. Lah balik sing kaya tak omongno iki lho. Labuh Tresno Sabaya Pati, Sabaya Mukti, Sabaya Pati. Iya. Ya ta. Saiki nek upamane kaya omonganmu ngarep iki mau. Heeh. Ana piye anak kok kon mati gantung. Sak meter setengah. Heeh. Ana piye anak kok mbok arani apa mau ngarep mau? Lah wong jarane anak rasa gak alung mati lah. Sing to kowe kok gampang meneng ngucap ngono. Lah kowe ngomong dhewe jarene Roki manak ora sah. Lah iya iku nek jarene Mbah Yai iki ngono. Mulane sing apik iku nikah dulu baru punya anak, ngono lho. Jarene sapa? Mbah Yai. Terus Mbah Yai gak tau nglakoni mulane ngono. Jajal nek nglakoni ndekne rak meneng ae. Ya luwi iki lho omongane kethek meteng iki. Lah aku trahe murite. Wong kok senengane ngono. Trae. Wis ngene. Damar mancung cinupet. Bukti daya Mas Rokim. Ketoke kaya bapakmu iki tidak suka apa tidak senang karo kowe. Budi daya wa, berusahalah karo wong tuwa sing ngandhap pasor, karo wong tuwa gelem sumbangsih, karo wong tuwa gelem hormat. Insya Allah kok mesti bapakmu lagi sayang karo kowe. Dekne lho wis muni dhewe. Ana apa neh? Ngandani sapa? Ahmad. Mat. Heeh. Sing disunat no putrane Mas Pani. Mas Pani. Apa? Taruna ngungkuli bapa. Lho ndekne ya iya, taruna ngungkuli bapa. Aku turu to mandasku ditumpaki. Niku jenenge taruna ngungkuli bapa. Iku pas lindur, Pak. Lindur apane wong lindur wong mbok uyohi nganggur kok. Aduh ya Gusti, Gusti. Karpe taruna ngungkuli bapa. Lah iya. Kuwi nok nggone reh pendidikan. Lah iya tak kudune ngono ah. Lah iya. Nek iso iki anak luweh pinter timbangane bapak. Lah iya. Lah nek ndekne pengertiane taruna ngungkuli bapa gak? Apa? Kudu sak dhuwurku. Mulane aku turu ning kloso ndekne turu ning amben. Iku taruna ngungkuli bapa. Gusti, Gusti. Lho salahe nggon turu ya kurang-kurang. Kurang apa wong aku turu ning amben yo mbembah molet mbok jejeg. Lah ta tak ancam. Lho ya iki lho. Nek ape muleh wong loro doyok-yokan mbok. Wong ora anak ra pangerten wis roh nek pakane pirang-pirang suwi gak awer, ndekne malah usel-usel ning tengah. Iki lho. Awer terus wong anak ya wis akeh. Akeh kene. Jarene banyak anak nyusahno. Lho, banyak anak ki banyak rejeki. Lah iku roh ngono. Mulane ame tak gebut. Mumpung. Ya ya, iki lho omongan sak kecap kok dadi pirang-pirang kecap iki. Lah nek mbok gebut ya ora sesuai omongane Mbah Mogol. Kok iso? Banyak anak banyak rejeki. Lah nek mbok gebut terus ya banyak anak banyak jahitan. Lho, kok banyak jahitan? Lah mbokku manak terus ora dijahit. Ra iso wong ilmune ilmu kelinci. Sak brolan 7 6. Lho iki ngrembug apa neh to iki? Sing rasa apa? Ngrembug anak. Aku sing tak karepno ki taruna ngungkuli bapa kuwi lho. Lah iya. Gambarane iki ngene. Nek bapake biyen ki sekolahe mung sak derma SD, wong mergo wong biyen ki sekolahan iki butuh ragat akeh. Akeh. Paling enggak sampean duwe anak iki mesti kudu lulusane SMP, ngono lho. Kaya aku. Nah, SMP, kowe SD. Dhuwur aku. Mulane sekolahanku rubuh. Wong dhuwur sekolahane ndeke. Perkara neh iki kok. Lah kowe ku trae gawekno dalan. Ora iki gambarane taruna nglungkuli bapa kuwi kuwi. Saiki tak kandhani, upamane bapake kok lulusan SMP, paling gak iki anake lulusan SMA. Gak usah perkara pendidikan. Lah menapa? Wong trae aku ya goblok, ndekne ya padha gobloke. Mboke ya pekok. Pokoke sak keluarga iku ndablek kabeh kok. Kowe lagi ndek ingi lho. Aku rak mopok sawah. Lah ndekne wong cah nom kluntrang kluntrung klurang. Heeh. Diloroi karo mboke. Heeh. Kono lho Le, ndelok pak mopok sawah rono.
Lungen niku ya jegrang ning apa jenenge ning galengan karo udut jedhel ndelok aku mopok sawah. Lho tek ora gelem ngewangi, jabut-jabut suket ta apa? Niku aku ning ngisor ndekne ning dhuwur, niku jenenge taruna ngungkuli bapa. Dadi ya bener rokin to. Lho kok bener rokin? Lah kandhane simboke piye? Kono lho Le, ndelok bapakmu mopok-mopok galeng. Iya. Nang sawah. Iya, ndek ni teko mak delok tok. Lah lak bener aku to. Sing sana dikongkon ngiwangi ya tak iwangi. Aku dikongkon delok kok. Oh, trae mbok em iku sing kurang ajar. Maksudte iku ra gak ngono, ah. Kok iso nurun kowe kok piye? Aku jaman marang tuaku kae yo ngono. Kena le marang tuan nandur jagung, deloken ngono yo tak delok tok. Lah iya aja nesu. Mat, anakku lanang aja niru bekakas iki. Antarane wong tua kok kahanane kaya ngeten. Berbaktilah kepada orang tua. Orang tua. Ya ta Le, sesuk muga-muga jenengan dadi bocah sing soleh iso migunani tumrap nusa, bangsa, agama lan wong tuamu sak kloron. Amin, amin. Iki mburu cukup mergo wektune cekak, lakone jedawa. Oh iya ya. Terspesial kangge dulurku lanang Mas Pani, Mas Pani. Matur suwun. Mbak Yanti matur suwun. Nggih, nggih. Sinaosa panjenengan berkorban yang luar biasa. Nganti genjong omah. Lho. Mosok Pani genjong omah. Maksude ki tangga teparo sing bantu. Gak cah iku genjong omah iku. Sopo neh? Iki kok nek panjak purek ana apa? Ya ta iki mergo tresnane karo Wahyu Manggala, tresnane karo budaya. Mulane matur nuwun sanget. Matur suwun. Wong sesuk iki maine nek aja lampir wae. Kowe wong loro aja do bali. Gak. Melu apa? Melu apa? Genjong omah balekno. Aku mang wis dipanjeri 20.000. Kon ngiwangi ngerap gendeng. Ya wis, trivial kanggo anakku lanang Mat, matur suwun. Terkhusus salam hormat. Betul-betul hormat lan salut kalih panjenenganipun Y Alwi sing wis kersa nenggani Le. Amin amin amin. Muga-muga wae kabeh pikantuk berkah ing Gusti. Amin. Amin amin amin. Ana permintaan apa jajal turu tono? Satu buah lagu wae engko ndang nertukno lakon. Apa? Apa? Oh. Wong wedok. Napa Bu lagune wae Bu? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Ya, apa? Wis jali wis sepon. Aku gak patek duit. Apa? Wahyu Kala Sebo. Oh. Kupinge tak priksane. Wahyu Kidung Kala Sebo kok ora krungu. Jajal delok. Hah, ya bener. Apa Le? Lah wong kupinge ana ndoke lho. Ndok untung. Sing sisa sambel lho. Ame mbok cukrik mbok pangan. Wes. Dadar. Ngene iki. Wah, pokoknya mesti tukar padu terus. Taruna ngungkuli bapa ya iki. Lah wong kidung kala sibo ora duwe lho. Ibu-ibu aturana sik. Gubuk asmara, Pak. Kowe engko kala sibo aku. Ah, parunan. Dadi sing gubuk asmara spesial ibu-ibu kowe. Iku Mbak Randa. Mbak Randa sapa neh? Iku. Njaluk gubuk asmara. Lah kok ngono? Iya, terus wong kenang-kenangan karo aku. Malah ono-ono neh kowe. Bakar jagung, Mas, apa pikirane jelek terus ya. Maho. Ya, gubuk asmara. Asmara. Gruntul Wahyu Kidung. Iya, Le. Malam hari ini di streaming pakai RHS Productions. RHS. Ono Mas Bagus Mukmin. Salam-salam dulu karo kono persiapan. Nggih. Okay. Mas Roni yang ada di Sulang, terima kasih. Mas Roni. Mbokku Jasmirah. Merah. Terima kasih iki diaturi gubuk asmara permintaane jenengan. Okay. Terus Pak Wagyo. Mas Koprot yang ada Koprot di Sumarang. Dang mari tangane. Mas Aan. Aan. Mas. Wis pokoke aki yo engko nek tak sebut satu persatu malah bileng aku. Loh, musike lho ben ditata sik gegere nang ngono. Lah ya ngantuk. Turu. Goheman,
Nggoh eman. Iki apa neh iki? Syukur kowe diamuki. Apa ngene dong lumpuk rapat sik ya? Rapat apa? Rapat sedekah bumi. Wis. Heh? Ancene mari perkara kowe iki. Gene ya. Tahun ini juga aku izin cerai kowe mah. Lu kok mah piye? Lah wong cerewet-cerewet ngene kok. Ayo, aku izin wis matur Pak Inggi. Iki nyanyi apa tukokno? nyanyi. Tak. Lho iki lho wis. Ayo jajoget gubuk asmara. Kau kaya
bengi nganti kaget rino. Asik do ngenteni mesti sumpah ya ngenteni catatan sajroning ati catatan luntur saya merati. Se baleni. Iki jogetan apa? Pargo. Umume jogetan ngene iki sing obah iki lak kene to, Pak. Mosok kok wetengmu sing ngene-ngene iki? Lah akeh ku sing gak tau roh trae saiki iki jenenge senam usus ya. Jajal baleni iki. Baleni. Caketan jan sik tenang. Catetan. Sa ususku gen noto sik. Ya. Yo, catetan sajroning ati. Adatan luntur saya merati. Aku kowe dadi karo mergo aran nang kubuk asmara. Ini gubuk asmoro munggahe lesung jumenggelung. Iso nggowandul ne, Pak. Alah, ambekanku terus sesek e ramon. Ora ngono le. Bapakmu pisanan melu aku iki. Iya. Bobotmu mek kurang oleh swidak. Lha karo swidak piye le? 56. Bopong kring gondrong kaya maling. Ya karo iki cilikne aku ah, biyen apa. Lah iki kok iso sakmene gedene mbok apakno to, Pak? Dimiki bojone. Aku anggar esok dak digawek no susu Hendra. Iya. Alah, malah ditumbas no susu sunslik. Tiwas kaget tau. Lagi ini apa memelak ada pacul dia sembosok. Kidung kolo sebo spesial kan. Iya, iya, oke. Mergo lagune wis suwe. Karun delok iki gak apa-apa bos ya. Koy jeling lagu iki wae. Senajan sedang gentayangan tansah kawero beto hingga pupu senjama hametan emson nirap geniwi samurko mak berharga nengah ponco sabun ules ngeneta dinambaran sekawalasan hingga ngeparing kamulian sang yang jati pangeran ajiwanggo kalbu samudra pepuntan yang laku tumuju datang gusti adakan amor bengku mati manunggaling kaula gusti akrentak ati bakal dumati son tanpa piranti. Sari nang pa
Eko warna brodo bangun brojo sempurna sengkolo tiga mukso akolo pendu nyapa selo ya sengaroso mardeko negio dan setio busoko kalimo sato iya kita timu setiko asak seroneng jiwa roko wajah melawasa kita kalau pendunya tak serono biar manjeng siko-siko ampuh sepuluh atan kena iso paralo kakak bunga semina datar ing wayah-wayah asatrio toto semboto wiratama katon sewu kartika ketaman wahyu kala sepo rasane ngati dar uwes pak lha iki musike rong bare lha la apa iki jek ndung trae bocah mahu wes kandhane angel sesuk nggone yang resi malah arep tak pinanu sapa pinarak mriki monggo-monggo Resi Bandar Dadu Mbah dalem lho jam jam 6 kok mbok celok ya iki berarti taruna ngungkuli kakek ya oh monggo-monggo ya iku melu ngetoprak eh hitungane ben genep ayo ora melu ora genep hitungane lah iya kok tekane kok telat terus ya. Wah, ndoro ayu nderek pinarak nggih. Tendang mestika. Ngendi-ngendi ngetutke bapake mergo bapake wis tuwa. Engko nek butuh apa-apa sing ngladeni ya anake. Suarane kok kencang banget suar kok. Wah, wonten tamu lho, ana tamu. Meswari wonten ing Jagaraga. Dadi durung kagungan garwa Prameswari dereng, Bapa. Lah apa pancen ing Putat Selawe iki ana salah sawijining bocah wadon kang ditresnani ngono apa? Wiwit kula menika manyeswa wonten ing Putat Selawe wonten. Tetalipun kula menika nglamar Endang Mustika. Saiki malah sang soyo bagus
yen mono pepayangan mono kowe ana ing sak tengah ing Pandhawa Raden Arjuna kowe ampun kelangkungan kan iki tenan Sidarta kalem bolo dhumateng kula koso wangsulipun Kang Mas kaporo dalu kula niki mboten pinanggih dhumateng panjenengan saya malih panjenengan dados adipati wonten ing Kadipaten Jogoroga nggih menawi wonten ing alam pepayangan kados dene Kakrasana aku iki bagus gagah tur pitiksa kaya Kakrasana nggih maturun maturun kaya Kakrasana kaya panengeng Pandhawa lho nek aku kaya sapa pol-polane Pandhawa pol-polane ora buncit dhewe tidak tahu Pak tugas tukur juga acak di malam iya dewa kalah resan menaik wonten kama samburu mapan wonten yang pertapan kutat selam ini lo saking menikok cedani pun lo badi ngelamar Adi Endang Mustiko Sari ngelamar Endang Mustiko Sidarta Endang Sawang kowe kowe ora bocah cilik wingi surut yo gendhe kowe kok nyemuk lawan kakak ngelamar Endang Mustiko kamu kok Sidarta sadurunge kowe temapa ana ing ngasane bapa aku iki ngelamar Endang Mustiko Sidarta pangapunten ingkang kathah Kang Mas Sangguru sedaya kala wau kula mboten mangertosi menawi panjenengan badhe ngelamar ngersakake Adi Endang Mustiko Sari kasengkaake dening garwanipun panjenengan ah mila saking menika Kang Mas menika magepokan kalih ati kula kula mboten badhe gojek malih cetanipun kula tresna sanget kalih Adi Endang Mustiko Sari ora bedane aku yen kowe nganggep aku luwih tuwa tak jaluk kanthi leganing atimu kowe ngalau Endang Mustiko kanggo aku mengkone bakal tak dadekke garwa Prameswari ana ing Kadipaten Jogoraga Sidarta dawuh kosa wangsulipun Kang Mas Sanggara kula suwun kanthi sanget sampeyan luwih pono saya malih luwih langkung manis suwun ing pertapan Kutat Selawu kula suwun kanthi sanget Endang Mustiko Sari pinangka dados bojo ora bisa Endang Mustiko kudu dadi garwa Prameswariku. Dados bojoku. Dari kanggu. Ayo. Dilamar kowe bapa ora bisa wangsulan kejaba kowe keng masuli perkara iki ngaten Bu Endang Mustiko ditatus Putri Raden Sanono aja kleru nggonmu milih bocah lanang pilih yo sing wis mapan cetha mengko uripmu bakal mulya ngerti Bu Mustiko Sari kepiye kakang Sidarta aja kagiwang derajat pangkat akeh bondo donya derajat pangkat bisa minggat minggat bondo dunya tengane lunga pilihan kanthi permati wong lanang kaya ngono kan bapa kepiye menawi to kula menika nampi panglamaripun Raden Sanggara tatantu sakit ing manehipun Kakang Sidarta iya bawah kosok wangsulipun bapa menawi to kula menika nampi panglamaripun Kakang Sidarta tatantu sere ing manehipun Raden Sanggara pramila bapa kula nyuwun inah sekawan dasa dinten supados menggalihake sinten ta ingkang pas lantrep dados bojo kula Bapa. Jaluk wektu 40 dina kanggo pikirake sapa kang patut. Nggih menika leres. Sliramu krungu. Nggih. Kowe ya krungu 40 dina bakal nampa wangsulan. Endang Mustiko. Ora ngomongake 40 dina. 100 dina aku sakuh ngeteni kowe. 200 dina aku sakuh. 300 dina aku sakuh ngeteni. 400 dina. 500 dina aku sakuh ngeteni kowe. Lah 40 dina kok nganti 500 dina barang iki ngopo? Kajal, wis padha dewasa ora susah, padha rejeki-jekan perkara. Iku Sidarta. Wis,
petang puluh dino. Sagu apa ora? Sagu. Idang mesti kok. Tadet sagu. Mengkoyen wis patang puluh dino. Ojo lali pilio sing wis buntas. Ngerti kok. Thank you.
berani berada calon bojoku ana ing Putat Selawe. Sopo sing dadaran? Sanggoro. Oh, Sanggoro. Kowe sapa? Aku Indrawati. Indrawati. Kadange Kamas Hadipati. Gandeng kowe wis mateni marang kadangku, mula saiki kowe kudu tanggung jawab. Kudu tanggung jawab? Iso. Aku kudu tanggung jawab apa? Karo aku. Karo kowe? Iya, gandeng kadangku wis mbok mateni, saiki aku kudu mbok pek bojo. Pek bojo kowe? Iso. Kene diapusi. Wong ora ngombe racun kok mati. Tresnanku temekane pati. Sing mati ya ben mati.
sing mati karo sing mati, sing urip karo sing urip. Mergo wong mati ki ora bakal urip meneh. Tak labuhi lah opo. Lah opo mos arep kok keloni wong mati. Wong mati ora tak keloni ora iso. Ono sing urip. Nek ngono karo sing urip. Aku sing nyekseni. Bakal endang mustika iku urip meleh. Wong mati kok urip meneh ora bakal. Ora bakal. Milih sing urip to. Ah, sing urip yo padha ae. Tas dar takok blak wis. Wis mantep aku padha matine. Urip karo urip. Nggih. Mati ben karo mati. Mati kok mati ora bakal urip meleh. Ora urip meneh. Nggih. Tangi, Dok. Dok, endang. Iya, tangi. Endang urip meneh. Ora sedulur. Endang. Lha iki bapak. Lha iki. Iki tukokno pertalit ta. Oh, kok biru kok mau. Loh, wis kelop kok dhewe. Lah ora ngombe racun kok. Wetok-etok mati. Sing kepengin urip kok. Arep kok. Lah etok-etok bapak. Iki mau Endang Mustika lan Sidarta iki ora mati mergo ngombe racun ki ora. Niki pejahe pun sing diombe iki aku agelas. Wah, nggih mboten saged. Niku cor-coran. Iki ramuan. Cor-coran banyu niku lho. Eh banyu dan. Nggih. Mula lelakon iki kena kanggo mbuktekake. Ya. Yen Sidarta iki bisa lelabuh patine Endang Mustika. Kowe ora kula jane nggih kok kae nglabu iki. Mboten ngono kowe. Dadi Bapak. Bapak. Kula arep iki Bapak. Iya. Sampeyan. Lha aku karo sapa? Ya iki nopo? Ya. Kaya ngene iki kang kena diarani labuh tresno sabuyo mati sabuyo.